Sugeng dalu Mas Dalang jenengan paring asma sinten jenengan saking lantu blanto nggih wae nggih umure pun kalih dasa wae nggih sampun gagah kalih emang aku mau sama kamu karo wes orang kita aja lo bilang kita itu cocok ada selendri ada salindri lah siapa yang mau jadi suami istri itu lo kepedean kowe. Aku korban perasaan kalau kamu. Korban apa? Ya habis putus ya. Sudah. Pampen sok awet. Aku bisa jadi artis ya yang bisa masuk di TV-TV itu. Terus aku bisa itu bisa tampil di YouTube-YouTube gitu. Iya, nanti. Kalau kamu ingin jadi apa? Aku pengen jadi Upin Ipin. Alah. Kowe ditekoki cita-cita Mas TB pengen jadi apa? Saya pengen jadi kami tuwo. Mriki nak boten namung kula kalih Mas Edo sing sowan. Oh nggih. Masih ada, yuk kita sambut mayit yang satu. Bintang tamu yang satu ini. Bintang tamu kita yang satu ini. Mari kita panggil artis yang pernah menggondol TV berwarna 40 in. Ini artis pemaling. Yang pernah membawa piala bergilir. Loh kok bergilir? Terus-terusan piala voli. Yuk masih bersama sama-sama hadirnya jeng Niken Sa Lindro. Lindri tak tonyok kayak gue dan Calidri kok. Bersama hadirnya jeng Niken Sa Lindri. Yuk support no malah ngeslot. Udah ngono. Beno kan ngenteni bantuan ke pemerintah be. Lama tak jumpa Mbak Niken. Lama tak jumpa Mas Lindro. Pepatah sudah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Tak sayang. Nyuwun sewu Cahayu pripun kabare? Alhamdulillah bagus. Kabare bagus ya ampun. Cahayu ngene. Nok. Iya. Teko omah mau jam piro? Aku dari jam 6 sore. Jam 6 sore sudah sampai Bojonegoro. Sudah. Ya ampun. Sehat ya nak ya. Alhamdulillah aku sehat. Gimana kabar kamu? Aku juga sehat. Ya ampun. Kamu kan di sini makin putih tau. Masa aku putih? Lara. Matamu lagi. Kena ndoku nyok. Ketas lagi. Tak sewogrok brutune. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Mas Dalang. Jenengan paring asma Mas Sinten. Kula Jamroni. Mas Jamroni. Sinten? Jamroni. Nggih. Nggih jenengan saking pundi Mas? Kula saking Laladan Blora Randu Blatung. Randu Blatong Mas. Iya. Lah iki ra nggawa ungker nang kene iki ulere. Ya jenengan yoswane pinten Mas Dalang? Sak menika nembe kalih dasa, Mbak. Pinten Mas? Kula nembe kalih dasa. Cek kalih dosa. 20 tahun lho wis dhe pacar purung tekoki. Jenengan sampun gadah garwa nama dereng Mas? Garwa dereng. Wis tak omong. Apa lagi? Wis dagelan sambar gelap tenan asline. Sambar gelap e ra iku ditabrak bis wiji lho. Kowe iku rasane kok neko to ndul ben kenalan sik. Tak omongi ya.
awakmu kan isih enom. Iya. Yeah. Paling gak kan adat sopan santun kuwi kudu dijogo. Ngono lho. Lah piye kudu? Lah terus mongkon piye lho aku? Kayak terus dilapin dasu. Lah dalah. Dul. Aja mbak lepe. Aja mbak lapi sira aku ken. Aku ning mbak lapi. Aku ning mbak lapi. Aku. Wei ngapa lho? Aja dilap kene. Lah ngopo sing dilap sing ndi? Masih wis tak lapane dhewe tak lapane dhewe. Aku ora rangkepan nih. Lagi. Ngetak mawon ya. Lah piye kudune piye bebek? Sampeyan sirah kamu kok kemlikep gitu toh? Anu pancen wis njaluk warai anu kepel. Ngene ya kan ya. Nek karo dalang ku sopan santun kudu digawe. Lah itu tadi saya lo sudah sopan santun. Aduh iku kurang sopan. Aja kok terus nyuwun sewu jenengan wis wae pinter. 20 tahun kowe dewasa kado kayak pitik ngendok. Lah kamu yang enggak tahu sopan santun. Aja mengguri tapi mengarep tak jenteng ya. Kudune piye kudune jajal. Amin nyuwun sewu Bu Cange. Jenengan paring asma sinten nggih? Kula paring nama Zahroni. Mas Zahroni. Nggih. Yaswanipun pinter. Nembe kalih dosa. 20 tahun lho. Apik diingeti mengarep. Ngono lho. Wah, bener. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang jenengan paring asma sinten. Jenengan saking landu blanto nggih, wah nggih. Umure pun kalih dosa wah. Nggih. Sampun gagah dalang. Kowe aja ngene. Lah piye wae? Kene. Nek guri salah ning salah. Nek kowe ngene-ngene kok pakenge munggah karo iki jane niki ngopo to? Malah sesek. Nyapa dadak pantayang, Bu? Jature munggah barang. Kene lho cuk bater-bater. Lah kudune. Dadi. Lih, ngono lho. Lah ora. Nek ngono kuwi dadi kaweri. Nang genah iki. Wedian kene ku. Bani kan sapa-sapa dulu warga. Mriki. Nggih, disapa sedulur mriki. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini tadi gimana, Dik? Perjalanan Kediri ke sini kan cukup lama banget ya, sekitar berapa jam kamu? 3 atau 2 setengah tiga jam sama dengan saya juga 3 jam. Kamu dari Tuban berangkat jam berapa tadi Dul? Tadi subuh. Loh. Lah kok baru datang? Saya nginep di Mawot. Edan kayak gue kok. Alhamdulillah ini kita ketemu sama dulur-dulur Mojoranu. Mojoranu Bojonegoro. Bojonegoro cah. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sedaya sehat nggih? Nggih. Alhamdulillah. Iki acarane peringatan Sumpah Pemuda. Idul Adha. Sedekah bumi. Ndek ingi Idul Adha ya. Iya. Aku ngerti statusnya sama-saman beleh sapi. Aku beleh sapi, awakmu beleh apa, Dek? Aku beleh sapi yo, An. Kowe beleh apa, Beb? Beleh maro tuwa. Edan apa kok beleh? Mate, dosane aku tak beleh, aku kurban wedhus ngono lho. Walah wedhus. Wedhus mulai mau beleh piro? Kowe wedhus piro? Lho. Wedhus ora ngerti. Wedhus kuwi 3.5. Kowe wedhusmu 3.5. Wedhusku 3.5. Jarane 12. Sik wedhus sik toh. Bekecote 02. Tikus 15, ulo 32, kethek 23. Iki lek nomer toh. Iki togel lho. Iya toh. Togel. Togel penepul. Alhamdulillah beleh wedhus 35. Mbak Niken alhamdulillah kemarin juga korban ya. Iya, korban. Sama dengan saya, Bu. Iya, aku korban perasaan kalau kamu. Korban apa? Ya habis putus ya. Sudah. Ya. Ya. Ini kita dulu. Doakan dulu buat warga sini, Bojonegoro dan sekitarnya. Soale sing rawuh ning kene iki ora khusus warga kene tok, ning Bojonegoro dan sekitarnya. Betul. Kita doakan khususnya buat Bapak sapa? Pak Lukman Hakim Tayeng, Pak Tayeng. Nyapa kok diarani Pak Tayeng? Soale untune kuning. Ngawur ae. Kae mergo rasikatan. Ora mergo piantune tuh nama akrabnya tuh Pak Tayeng. Oh ngono. Nama panggilan humble-nya itu Pak Tayeng. Pak Tayeng berarti warga kene karo Pak Tayeng dipun paringi rezeki yang banyak. Amin. Sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Seger kewarasan. Amin. Bagyo mulya. Amin.
Wes. Dan juga nganu lho Mbak Niken Mas TB, di tengah-tengah malam hari ini Pak Kapolres Bojonegoro juga rawuh. Oh, nggih ngaturaken luwih rawuh Pak Kapolres. Mergo kok arep nyekel TB. Arep dicekel TB. Ya apa? Mergo kowe bar idukas 02. Ora kok titip tok. Nek Mbak Niken iki karo aku kan pasangan pantes. Pasangan pantes. Kita namanya Niken Salindri, kalau ini Salendro. Salendro, nek kowe pengen golek pasangan tak golekno kowe nek gelem. Sopo? Ya paling gak iki di atas panggung kan harus punya pasangan sendiri-sendiri yeah. Mbak Niken. Tak golekno pasangan ya sing karo kowe. Kene-kene, lah kene. Kene-kene, lah iki lho pasangan. Lah iki lho tak golekno pasangan kowe, B. Lah. Iki B pas enggak apa-apa. Iki adike Bu Ida. Bida sapa lah iku pasanganmu. Mosok pasanganku kulkas dua pintu. Loh, ora kamu apa-apa. Jangan semena-mena lo sama perempuan. Jangan merendahkan perempuan. Jangan merendahkan perempuan lo. Lah iya, perempuan itu sebagai ibumu juga. Lah iya ya. Anu nduk, bokongmu sing ndi to iki? Ngarep buri kok gawuti kabeh. Apa to, Mas? Pelecehan itu namanya. Pama Mbak Niken awake dhewe alhamdulillah sumben kelakon dadi bojone Mbak Niken malam pertama apa yang dilakukan? Rapie urung kok. Pama karo aku iki lho. Bulan madu? Emang aku mau sama kamu. Baru wes. Orang kita aja lo bilang kita itu cocok ada selendri, ada salindri. Lah siapa yang mau jadi suami istri itu lho? Kepedean kowe. Rupa elek karepe entuk rupa ayu. Mending iki elek. Kamu mau toh sama aku mau. Mau dong. Akunya yang enggak mau. Wedan iki. Kasihan. Ndelok kae lo tangga sebelah kae. Seleraku itu yang agak tinggi gitu loh. Jadi kamu itu pakai apa-apa gitu loh, pakai. Aku enggak mau kalau sama pentolan gini, aku enggak suka. Kowe pengen dhuwur, sik, Be. Pengen dhuwur, Be. Kowe aja iku iso dige ganjel. Lah apa? Iki lho. Apa yang dibuat ganjel? Udah, kamu jangan ganjelan, aku udah cinta kok. Masa sih? Iya, iya kan ini kan seetok-etok man. Loh, kamu kenapa duduk? Kan ini mau jadi suami istri. Minder delok kok. Ora sido dadi. Lah nyapa? Beda keyakinan to. Aja kek nesu kok mangani kabel. Ya ini yang jadi suami aku siapa? Aku dong sayang, kamu nanti tak gandrung sayang. Lu iso gandrung kowe? Oh, bisa dong. Lah, kamu jadi apa? Aku jadi penonton. Kamu jadi orang ketiga aja. Enggak mau. Karena lebih sakit orang ketiga ya. Ini ceritanya kita main di Bojonegoro lakone Sri Uning. Oh, iya. Aku Wiratmoyo, kamu Sri Uning. Ini kan kisah percintaan. Sri Uning iki kon nyapa? Yo engko awake dhewe ning kono kan. Oh, pramen, pramen. Pacaran. Oh, pacaran. Oh, iya, iya. Pacaran pramen. Oh, iya. Pramen toprak. Pramen toprak. Yo iso kowe noprak kowe. Yo iso to. Loh, amak. Tutuk. Tutuk. Tutuk tok tok tok. Piye to jare? Toprake apik. Tuk tuk. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tas kentongan. Ayo, diajeng Niken. Dalam kakang mas. Kamu tahu enggak cinta itu apa? Kok pakai bahasa Indonesia? Kowe ngerti teratresno kuwi apa? Lah ngono lho, Cuk.
I know. You, huh? Apa you? Malah radong lah jawab. Mereka bahasa apa yang radong? Ini bahasa Inggris. Apa bahasa Inggris? Artinya wih becek ke titik kalau ketoro. Oh iya. Maksudnya artinya gak? Ya, ini wih. Niken. Dalam Kang Mas. No smoking toilet. Eh, wih pom bensin. Edan wih, wih pom bensin. Merokok. Aku rasa. Kang Mas. Sayang. Kang Mas. Sayang kue gamblok aku terus kue ngambungi aku tapi aku cocok gelem. Loh. Iya tapi mau ya mau be, mau be. Gelem aku gelem. Kue ki iso noprak tenan pora. Iso iso. Nah. Sayang. Dalam Kang Mas. Cinta itu. Kok ndak ada kok ndak ditabui. Oh, kok ditabui? Ben ben kayak ngene. Oh. Tok tok ding ding. Ding. Anu Slendro Slendro, anu Slendro Slendro. Anu apa? Anu apa pi? Tak gandrung sing romantis ya. Iya iya iya. Eh Slendro. Ini nuansanya percintaan sayang. Iya iya iya. Oke. Rukun Islam. Percintaan karo rukun Islam. Wih pepeleng, coclok-clok. Pepeleng malah. Bawa. Sayang, aku punya sesuatu buat kamu. Apaan? Coba dilihat. Wah, kamu punya hadiah ya? Oh, ternyata ada hadiah buat kamu, Mas Ibe. Makasih ya. Oh, alah. Ini bunga setaman buat nanti kamu ke makam. Eh. Bisa ke makam. Kan habis ini dijemput sama malaikat. Wes seneng nih aku mati arek kepek warisanku kowe. Lah kowe pondhe warisan. Sayang, kamu sudah kasih bunga, aku gak akan kalah. Kamu mau kasih apa, sayang? Setobe. Kuwi gone sapa? Es krim. Es krim bakmu ngono. Kenapa ini sama kayak bentuk endasmu? Eh, kwale, anu Mbak Niken bawa Mbak Niken. Ayo Mbak Niken ae. Apa? Oh, jare cedhak wong aku mrutus, Bi. Oh, gundal gandul sitok. Bawa ki nanti mawon, Kang okay. Mas. Nggih. Pelok Mas Lendro Cahyu. Pelok apa Sendro, Nduk? Pelok. Pelok, pelok. Iki mau iki tibane angenteni. Oke. Okay. Menem luci. Duke kok iso nabuh, Bi? Ngawur. Walah, iya ya. Na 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 na. Ngono ya? Iya. Tunggu anggo mak kaya nganggo mekutho iki ketoprak be ketoprak kuwi mekuthone ketoprak dici dici tobrut tobrut tobrut. Seliramu rawon. Sayang anak, sayang anak. Niken, ben ora ketok gundulmu. Lin Mas. Rompi badhe ngampe rompinipun. Lah wis tok e, ana apa? Ambune ora tau diumbah to dhewe to. Wis tok kuwi iki ben ketok serasi. Wis topi abu-abu kelawu. Iya mur. Wis tok iki lah tinggo be. Sik to sirammu kok ya ora kate. Matamu ndak kelihatan. Jare cita-citamu pengen dadi Lin Mas. Malah kayak tukang parkir. Alhamdulillah nemu rokok. Es. Ben, untuk rokok lumayan. Be rokok iki ne lho edan. Alah salahe rumit dikene aku kok. Walah setruk toh Mas. Mlaku iso ndadak-ndadak sampe tak ganteng-ganteng nom.
Welo dadi apa to, Nduk? Lho. Bisa merucut. Lho kowe nyalane kono. Mbok taleni to. Oh iya. Wis sing merucut iki kowe dhewe kan. Oh ditaleni cara kethoprano udengan. Jenggengan jenggengan. Wala. Sampeyan mbok diganggu to, Mas. Apa neh kok ya? Cerek nek aku macak ganteng. Wis sing merucut-merucut kono dhewe kok nyalahke wong. Ora iso mbok tarik kok guri kok. Wong sing merucut kono dhewe kok iso gundul kok pekok. Malah koyo pitane cah bayi kae lho. Iya. Lho, ya ta. Oh ndas ku lunyu mere. Kuwi sak kok sing lunyu. Lah mergo embodi mang apa? Ayo, Nduk. Kuwi telkem, Nduk. Apa? Takon telkem. Masa mau mayut sayang. Yeah. Kamu tahu enggak cinta itu apa? Cinta itu manis. Manis itu kayak madu. Madu itu berasal dari tawon dan tawon itu punya entup. Iya. Yeah. Kalau kamu cinta sama aku, maukah kamu tak entup? Ebe, sembrono. Kok bentuk lho. Tawon iki nek ngentupin tupe keri. Lah nek entupmu keri piye? Ya wes gak usah lho. Dientop itu diapakan? Dientop itu lho ki sik bocah 3 SMP jadi dientop ku ora ngerti. Lah iya, dadi dientop itu dipijat. Jadi dipijat telinganya. Oh gitu. Ya. Jadi seumpama aku mau ngentup kamu berarti gini. Yo, dientop ki ditonyo, Nduk. Ditonyo lho. Jadi kalau sama aku pengen ngentup kamu itu gitu ya. Hansip kira itu nesu. Siap, gerak. Terus terbiasa dengan keras. Hormat, gerak. Kau kenapa? Katanya tadi. Gak, gerak. Loh, berarti kamu tega mbak aku. Orang aku tega mbak antem berarti untung kamu tak antem duluan. Orang ini nyapu tok kan. Dientop ke masnya didoni. Ayo, enak-enak ditonyo enak. Pengen ya. Ndak, aku tadi kayak ngerasa kayak gini-giniin kamu kok. Anjir. Ah, wambung misalnya ya. Alah. Aku juga lagi ngene-ngene. Iya, gue mimpi. Eh omong aja rapi. Iri, mulanya juga jadi ganteng-ganteng, elek lu rezekinya akeh. Ya, pendol korek iri ya. Sing rong percaya sampean saiki kelas piro to, Nduk? Kelas 1. Kelas 1 SMA. Heeh, arepe tapi. Mau oh cacik 3 SMP, mau 1. Heeh. Cita-citane pengen dadi apa to asine? Aku pengen jadi orang sukses. Oh, nek pengen koyo cita-cita pekerjaannya pengen jadi apa? Pengen jadi artis. Artis. Wis, muga-muga untuk dengane masyarakat Mojoranu Mas yo. Sampai iso awet. Aku bisa jadi artis ya, yang bisa masuk di TV-TV itu. Terus aku bisa itu bisa tampil di YouTube-YouTube gitu. Iya, nanti. Kalau kamu ingin jadi apa? Aku pengen jadi Upin Ipin. Lah. Kowe tekoi ditekoi cita-cita Mas TB pengen jadi apa? Saya pengen jadi kami tuwo. Lah dhewe tak tekoi ora ngono. Mas TB pengen jadi apa? Aku pengen jadi mayit. Duwapo. Duga lo kancane yang lek terus saiki. Lah aku seneng bojomu. Iki sampun bawane, Nduk. Urung. Urung rampung kok ya, yo. Lah piye balekno, Be? Balekne, Pak, ya, Pak. Rok. Rokoke, Be. Ayo mbok endi, Mang? Ayo.
Yuk, manggah ae kerokok ae ki rumah saku engko tak ijoli. Saman mau jupuk pira to, Mas? Loro. Jupuk loro to kon ngijoli 5 ka lho. Balekne, Be. Anak Pak Kapolres masuk dagelan nyolong rokok. Lah iya. Sopo to dagelane? Limas iki ya maklar rokok to dibare. Pak Sahrul ya, Pak Nur ya ngono. Monggo, Mbak Piket. Ya wong telu iki lho, Be, kok sumpah aku bener lho. Amin ngono lho, tapi sampean. Duh, lho yo. Kadung. Bareng kok kase. Duh, tapi ben ketok kompang. Duh. Iya ya, tut buat ka. Lho, piye ta larang? Sopo ora iku? Kejane suarane sopo? Aku bener iki. Wong telu kok dalange mosok dalange lho paling dalang meneng ae. Lah iki bener. Siji, loro, amin ya. Loro telu. Duh. Amin bareng. Oh iya amin. 1 2 3. Oh lah lambene dikne mayare. Mulo nyalano kancane. Lah iku lambeku dhewe, Pak. Diking kok Mbak Niken bar nembang sak lagu. Pulang. Pulang. Pak Teyeng duet karo sampean. Ani piro Pak Teyeng? Oh, Pak Teyeng wis nyiap to. Itu yang bengong itu kepalamu asine. Ora mik. Ketoke be gen gak bengang-bengong be. Malah genak wis esuk gak usah raup. Aku raup bingung ora ndendas. Angen teni njuk ya. Ayo, monggo kanca-kanca. Nyesti Pandhawa. Angen. Ya duri angen teni, monggo. Hey.
biasa Mbak Niken. Luar biasa. Mbak Cange uga matur nuwun kagem kanca-kanca WMC Mas Carlos CS, WMC dan juga SBA, Kas FC, SBA uga rawuh. Betul. Nah, iki mau nek Mbak Niken wis katuran nembang bisa iki wayahe Pak Lurah. Oh, okay. Piye lho pindho lho kuwi mau wisan. Kok pindho to? Bawa sak langgame. Langgame. Diitung mesti pindho. Telu. Telu sak jogete kowe edan kowe. Iki nyuwun sewu Pak Lukman, Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Lurah katuran monggo katuran menggah wonten ing sasana Parisuka. Jumeneng wonten panggung, monggo cah disepeda. Kanca-kanca kasemanggaken truk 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 truk. Monggo. Boten ngirangi raos hormat kula dumateng panjenenganipun Pak Lurah Lukman Hakim. Pak Lurah Lukman Hakim, Mbah Keyek. Monggo monggo Mbak Lurah. Luar biasa Mas Andi TB. Siap Pak Lurah. Kaya Slendro. Siap. Luar biasa. Nyun sewu, sirahe sampean megak mumet Mas. Kok diginyar-ginyir ngene kuwi lho. Lah biasa Pak. Apa maneh digoyang karo Mbak Edik Niken Salindri. Luar biasa. Iya. Mangga Pak. Nggih, yeah, nyun sewu. Mangga Pak. Niki wonten titipan kanca Kades Sukorjo. Oh, panganu yeah. Pak. Pak sapa? Lali aku ya arep nanggap tanggal 7 bejane Mbah Sukorjo. Pak Lurah Sukorjo. Namine sinten? Duh lali. Nek leres sampean tak tambahi bensine. Ayo, sapa? Pak Lurah Sukorjo, Mbah Lurah Sukorjo Pak Lurah Sukorjo. Pak Lurah Sukorjo niku asmanipun Pak. Aku jane tanggal 7 awake dhewe. Wis gak iso dikandani Pak Kajiye. Ora iso, gak iso, gak iso. Gak iso. Kulo. Asmane Pak Prayitno. Pak? Pak Suprayit. Salah. Pak Prayitno. Pak Hajine Kari. Dinten? Pak Hajine Kari. Salah. Nggih. Pak. Niki enten titipan saking nggih Pak Kades Sukorjo. Nggih, siap. Apa jenenge lali aku? Wah, napa kula celuk anu mriku mau diaturi mriki sekali. Napa Pak Lurah kok supe kula? Nggih, Pak Lurah katuran minggah mawon. Nggih, rumin anu mawon. Monggo Dik Salindri duet mohon kali kula. Mangke kersane di SMS kali Pak Lurah nggih. Oke. Okay. Duete napa Pak Lurah? Gala-gala nggih. Gamelan. Ora nek posisine kok. Gala-gala kok cah nom cah. Ora nang go ngatume kok. Mbak Lurah e kasepuan. Kelingan manis rasane. Oke Pak. Kelingan. Ayo yo. Sama gemuyune. Tolan kasih sayangnya. Wes kadung tresno kaya ora sukojo nalangsa rasane ati yen aku ra kakon melu kancani.
ijo sing digagah wis duwe bojo. Ana kula ana semut gurung ronda aja direbut. Paling penting yen kula tidak dikawin mekaning ati marang kawulo ganti sumpah wis janji arep sahidup sama wajahmu najan kilas tak enteni pedotmu sayange wis duwe pacar nanging kanca kanca padha kedanan nalongso rasane ati aku ra klakon dadi kancamu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ana kula ana semut gurung pedhot aja direbut. Manis wajahmu nanging kilas tak enteni pedotmu sayange wis duwe pacar nanging aku wis kadung tresno lakon melu duweni wah terima kasih matur nuwun lagi eling Mas Andi pripun Pak lagi eling tak go jabalas lagi eling eling pripun Pak Lurah bajing loncat. Oh, oh bajing sunane Pak Kadiye bajing loncat tapi bajing kemarin iya Pak Haji nggih mangke bajinge sampun Masalah Pak Kaji insya Allah moga. Oke. Menawi ngoten niken. Inje bajing loncate duet napa mboten? Lah iku aku sing gak iso. Maksude jane wong seni iki. Bajing loncate duet iki. Pak Lurah, ibu kok mboten diaturi nderek kala wau. Bu Nopi kekuncine jeding. Panggunge keduren mboten saged munggah. Ngoten lho nggih. Sakjane wingi niku pun sampun kula peseni. Panggunge ampun dhuwur-dhuwur kula ngoten. Mriki mawon kula munggah pun kangelan. Oh nggih, Pak. Ngoten Mas Andi nggih. Nika Mas Andi. Mas Andi. Oh nggih, nggih. Nanggap. Monggo, bajing ngelocat monggo nggih. Oh nggih, nggih, nggih. Matur nuwun. Sampun alah mboten sah Pak, malah Pak, Pak malah. Mboten Pak, sampun Pak. Iku sapa sumur kok jenenge ngono, Pak. Matur sembah nuwun nggih, Bapak, Pak Lurah sehat selalu panjang umurnya. Pak. Nggih, matur sembah. Apa ning ndi, Be? Arep ning ndi? Aku urung iki. Cuk lulus wae. Aku ya urung, Mas. Urung to? Agetmu aku lho penggawa apa-apa ya. Pak.
Ya ampes njaluk Bu Novi wae. Mending ngene wae, engko ademe medun to, medun kok ngapeli bapake. Oh ngono ya. Dinteni ning omahe. Loh, nek perlu turu kono. Lah kok turu kono iki? Apa? Awak dhewe mangan, mangan, turu rasa mergawe. Sing betah sapa? Aku apa Pak Lurah? Lah nek sing gak betah Pak Lurah, ngalih saka omah. Loh, omahe kok tapek. Wedan iki sing di omah. Pak Lurah anu Sukorejo. Iya. Bajing loncat Mbak. Bajing loncat. Sampai senembang aku sing joget. Bajinge sapa? Bajinge kowe aku sing loncat. Bajinge buntute dawa. Ya diaturi mriki. Mbak ada yang bisa bajing loncat. Ana dewangi kok karo Mbak Niken kesale karo beratraksi. Nggih, sauto. Ndak bawa ndak usah bawa ya. Enggak usah bawa. Oh, ndak bawa, ndak bawa, ndak bawa. Karo iki dilihat ya. Gak iso iki sapa jenenge? Iki. Bue lenggah mawon nggih. Lho, kesale sing nem-nem. Oh, aku nek jumeneng. Jar ki kurang aja. Anu Mbak Diana sing. Mbak Dewi, Mbak Sinten. Iki sing ngarep Om Slendro, engko pertengahane aku, engko terakhir dhewe sampeyan. Oke. Siap kok, guys. Lah Pak anu Pak Lurah Sukorejo diaturi rene sik to. Heh? Pak Lurah. Ojo. Dere kon bajing sik. Lho, arep iki pengen ngerti bajinge. Oh, ngono. Pak Lurah Sukorejo. Iki lho, Bapak Lurah iki. Iya. Pajiye, nyuwun sewu. Paji. Pajiye diaturi mriki sik to. Ben pirsa awake dhewe iki pas dadi bajing apa ora ngono lho. Pajiye, monggo Pajiye. Nggih. Bajing loncat. Bajing loncat. Cepat nggih, senjo. Ayo disepati. Pelok, Pak Sudro. Pelok. Siram di pangan ulo, Be. Siramnya nek ulone, Mas. Rumah sampe koyo durian wae. Senjo. Yo Pak, Ajiet. Monggo mriki kula rencangi. Pon ngantosi Pak Ajiet aku ngantosi Pak Ajiet. Pak Ajiet melu cinggalu Pak Haji lapor Pak kalau direng diparingi Mbak Lurah teh beres beres siap radi mriki Mas Dewi nyuwun sewu mangke dalem Rama kalau wau kan nyuwun bajing loncat nggih Pak nggih dipun bohoni on. Oh, dibawani. Nggih. Ah, dibawani. Nggih, dibawani. Nggih, monggo. Wani ngidam sari napa, Pak? Yo, gunung. Gunung. Lanjut. Eh, nyapa kok rek mat. Ngedak karo Pak Haji iki. Karo Pak Joget Pak Haji. Aku ndak apali bawane kuwi ngerpekno. Ngerpek ra apa. So Mbak Niken Mas TB tanggal 7 dereke panjenenganipun wayangan teng daleme. Alhamdulillah. Suruhan. Sampeyan longgar to Dik Niken? Longgar ya Ken ya. Tanggal pira? 7. Kula DP riyen napa pripun, Pak? Lho, lah kok ngono iki? Kwalik. Sing DP kene. Lho, kowe longgar gak, Be? Napa? Tanggal 7 iki bulan 7 lho Juli lho. Longgar, Pak. Lho. Nggih longgar ya, Pak. Nggih, mangke kula tak suwan daleme, Mang. Lho nggih, ngertos, Pak. Tanggal 7. Ngertos lah. Mawat Pak. Iku dereng di omah. Aku mawat. Dereng di omah niki sing ngekos, Pak. Iki nduk. Ngono. Bajing loncat itu karena pada saat ini kan. Nggih, pada saat ini kan bajing loncat itu kan. Nggih, jadi batu loncatan saatnya pemilihan Mas TV. Oh, nggih, siap Pak, siap. Nggih, matur nuwun. Niki estu bawa nggih, Pak. Mungkin nek kula klen tuh ampun didukani nggih. Oh, sampun, monggo. Pak Haji sabar. Aku yakin pisan iki lho nyanyi iki. Bawane. Woi, ayo. Gunung. Gunung Galunggung, Dek. Aduh, iki ora Banyuwangi. Ora Banyuwangi iki. Banyuwangi. Jawa Barat. Jawa Barat kok. Walah. Ra dimentengake mawon, Mbak Haji. Kau
kicik di tengah kuat dunung na pula pundung trisungkur lesung apa bi? Apa? Intinya ngono kui apa banyak? Eh cek kui, ngono kui banyak. Mana kui? Gending, gending meni kau kalau kotor nih gending. Pundung trisung kurulen sungker. Iya, gending-gending ini kalau atur nih komunitas Bayu Aji. Oh, oke. Bison papur, Pak. Papur kali Pak Pi, kalau mau. Sugeng dalu, sugeng bersani. Pak Bukeni, Pak Pi, Pak Pur. Sedulur Bayu Aji, Mas. Tedi lagi lang bajing loncat yuk ting nong ning nong buka saran ayo molu yuk monggo Pak Pak Haji Thank you.
Nggih, siap. Walah. Sembah nuwun. Walah, Pak, Pak. Walah, matur suwun, Pak, Pak. Malah Mbak Kaji nggih. Nggih, nggih, Pak. Wah, lah kok dilewati. Eh. Lah ngapa, Be? Ngapa? Nek mulih diceket ya. Lah ngapa? Balura, oke. Mbak Nik. Dereng iki, Mbak. Eh, arep diaturi tanggal 7 sekalian ngejob ngono lho. Ima wis beda, Mas. Saweran-saweran nyangoni-nyangoni. Pak Kaji niki. DP-DP, tanggapan-tanggapan beda, Mas. Lah ngene iya niku beda niku. Nggih. Kamu itu ndak pantas. Kowe jogetmu ra iso sing bawa iki, Mang. Dik nike. Nggih niku, Mbak Pek. Heeh. Kayak njaluk neh. Lho. Arep iki kok njaluk neh lho. Iku. Piyayine wis mangga. Hebat to Mas EB. Pak Kaji tidak alergi dengan budaya, ya to ya gelem kersa joget. Oh, saestu kersa nyumbang joget barang malah kalurah nggih nyumbang lagu barang. Betul. Ya niki kersane Mbak Niken istirahat riyen. Nggih, istirahat riyen. Aku istirahat mau pulang aja deh. Tiga kali, sakali. Sadurunge iku, sadurunge. Iki mulai ndak oleh to. Ra entuk. Iki mulai. Apik aku. Niki sing jenengan nggih kanjane nggih.